Banyune enak kayak emang mono. Pah, dari terus mancing opo reng reng. Eh, kau nemen dewi bener ya, Cimon? Masih wa opo wi. Boyo enak iwa eh banyu sak mono reng reng. Nah terus piye temon? Aduh tak jaga nih, Mon. Aku mau di rumah kayak lawoi. Piye terusan lagi? Walah reng reng kau yang nolong so menurutmu. Wis kok gampang kok tak colong ning pitik tangga. Nyolong ra sida malah becut sik ndase, Mon. Lah, delah. Sopo nek iki sitoke iki? Lho, memang ning kene, Tem. Lho apa? Golekne lawa garing iki lho, Jo. Tapi napa? Lu pancing bareng. Biar tak ngepuki maling, Tem. Ya jelas dia mancing toh. Kalau mancing udah mancing tuh Jo. Bila udah dipancingi. Oke. Bayu. Wah, kok ini iki bae. Sat. Bayu bayang ini arep mancing apa Jo aja. Ini enak banyune. Ngombe yang paling. Raimu no. Masa aku ngombe banyu kali. Gedeng piye aja nih. Gue gampang ngelah no kok. Aimu kok. Iki terus piye, Jo? Kali ini sat nek. Wis kadung ado-ado ngeteri awakmu kok kene. Wis lanu ijolono ae bensinku. Ijoli dengkulmu kok piye? Kene ora gebleg duwe. Wis cangkruk-cangkruk kene sa. Timbang ras itu mancing. Oke. Oke. Halo kok kene? Go. Go, Jo. Go rek. Oke, mon. Cakrot ta ana asup maneh ngene iki ya paling ngantuk ngene iki. Wis ana opo to? Anae krikil iki ngene gelem. Lah ben nemu cah koyo ngene kok di tejo. Lah cakil. Tak nemu ning serbuk lor ya. Ah iku. Gendah memang mlaku tunuk-tunuk kok kono nek. Dere goceng nek. Ora ora kring. Aja nesu-nesu. Engko cepet tuwek lho engko. Lah dengaran kok. Kowe mancing, Jo. Biasanya ora tau mancing ngono kok. Enak apa ya? Bah, ngene iki ya golek hiburan mon asine. Trek aku nang omah. Trek masalah apa ya, Jo? Lah di masalah ya yo cerita duwe kanca iki ya diceritani masalahe. Lho ngono bareng. Jane aku arep cerita mon tapi sungkan aku karo awakmu. Alah we biasane ora duwe sungkan Jo, Jo. Aku meneng apa we? Bayi nek ora urusan wong gerang. Saya coba tengesauan apa ya? Tapi lagi di sel. Ya sih lagi masih deh. Bah, kue obah nelah. Ini nanu kok pacu? Oke, Jo. Yo yo. Wow, kok jaran kucah? Kak dia buka aku. Bah, belum ubah ya ruwet Jo Jo. Bodoh ya awakmu. Teman-teman, cah saiki lewis ngunu-ngunu. Dang Jo, gimana Jo? Masih ada cerita apa orang? Ini masalah apa? Rasa sungkan-sungkan, rasa isin-isin. Kenapa lu biasanya ngisin-ngisin nih? Wah ini, kayaknya rata ngisin-ngisin nih teman. Kayaknya udah kenceng. Ya Jo, kamu terah kenceng toh. Tapi kencengnya kayak genter. Ini lemon, reng. Beh. Ini masalah bedoan. Iya, nek apa wedoanmu nampo digondol wong ta? Gondol piye temon? Kene malah arep njuk ngincer. Nang ngincer yo ndang langsung dicedheki to, Jo. Diomongne perasaanmu iki. Terus lak digondol wong. Eh, ora masalah kuwi, Mon. Wah, aku ngerti masalahmu paling Jo iki, Jo. Wis jelasnya beda keyakinan paling. Beda keyakinan piye to, Mon maksudmu? Beda keyakinan yo. Awakmu yakin gelem? Cai yakin? Ora. Oh ya delogok kowe iki, Mon. Ora ngekek solusi. Malah jumusne. Alah, Jo, wis ngono kuwi lho, Mon. Oh ya aimu.
Eh piye, Jo? Ya lu tolong piye wes, tak bantu sak isoku. Ndang. Ngene lho, Mon. Tak jane iki aku direncana. Tak golek nek wong pinter. Kowe yo kenalan apa ora? Oh, alah. Golek kenalan wong pinter. Enak. Iki gareng iki wong pinter. Mosok gareng iki wong pinter, Mon? Iya pinter wi. Pinter ngapusi. Wah, yo lah raimu, Mon, Mon. Bah, aku tenanan, Mon. Ora njon iki. Janene aku yo duwe kok, Jo. Kenalan wong pinter iki. Tapi kowe ready po ora? Siap tenan po ora ngono lho. Kene pancen siap 86 to, Mon. Iki piye rono? Piye, Reng? Aku yo oke ae. Ayo budal. Eh, sik sik. Lah kancakmu piye, Mon? Alah, tinggal mulai paling wae. Wis ayo, berapa wis yo? Wis nanu ayo. Sek. Lupa aku. Helmku mbok gawe opo aja? Kowe ning mburi dhewe geblek. Apa kowe kok? Oh, laimu. Ya, go. Oke, trot. Tolong. Mon, lah tidak tukon ni. Masa tukon gane neng kebonan kau yang ini. Ya, bila matamu gak ketok dah. Yo eh, terus motornya kayak ngarep orang. Parkir. Janji temon, dukunnya renek noe. Lah yo Jo, biasanya kyo dukunnya neng kene. Masuk saya sarapan mon. Dukun iyo badok mon. Tak pikir topotok eh warak mon. Lah masamu dukun iyo menungso eh, ya butuh badok barang. Oh tenan yo. Nah, terus piye mon? Noe gak enak no, dintani apa balik? Yo dintani torang. Sane Tejo iki lho. Adu-adu kok kadung tak terne kok kene. Kok nangis kok cah. Hooh tenan e. Wis sak ngono. Nggo kene dintani wong e. Ayo. Pah nek banyu pas ngolak ya kok. Nyopo to iki? Rasane kok sepet-sepet kecing ngene. Lho, Ran. Mbok ombe to. Kuwi nggone bae kuwi ngawur ah. Lah piye wong terang ngelak kok anak iki kok nyuta ombe to? Oh, kok ngombe kuwi. Uyuh mreso mbelik nek piye reng. Wah, Jo. Aja ngedeng-dengene to iki. Ki menang kadung tak ombe. Ngeleram temen-temen iki. Lho. Sopo kayak gremeng-gremeng kae? Sopo kae? Dasar maling barang. Kok kae? Wah, aya iki. Barang maling barangku kae. Ora Mbah, ora maling aku Mbah. Iki lho arep metene kancaku iki lho, ora ngene sampean. Kenapa lek diku kembang cai? Dik ya tanganmu. Iki mau mari tak ombe Mbah. Nang ngelak tenggorokanku Mbah. Iku rasane gak enak Mbah. Sepet Mbah, pecing nisan. Oh, sopor.
biele enak rasane. Ya ngenuwi oleh-oleh Slandaan. Jadi membae dulu. Eh, boleh nih. Memang gak roh, Mbak, Mbak. Mbak, Mbak. Ini banyak apa toh, Mbak? Rasane pecing sepet misan. Kuwi mang sing mbok umbe banyu tatapan le. Banyu tatapan apa toh, Mbak? Banyu tatapan iki lho, Le. Mbak, Mbak. Banyu tatapan kok gua dek kendi iki lho. Kenapa ora jane we? Rayo kendi iki tak nyepaki kanggo wong-wong cerongan kaya kowe kuwi lho, Le. Kur untalen le banyu tatapan kuwi. Iki tujuanmu rene arep napa? Iki lho, Mbak. Aku ki arep ngeter nih kancaku. Rene, marani sampean arep njaluk jopo montro. Sampean kan terkenal wong pinter to, Mbah. Jelase yo iso to. Aku njaluk jopo montro iki ge ngenekne hati ini cewek iki lho. Cewek idamane. Oh, masalah wedoan. Gampang. Kita sing arep ngenekne wedoan. Oh iya, Mbah. Aku rene meng njaluk tolong tak kon ngenekne cedok no piye, Mbah? Iso apa, Mbah? Lah trimo ngono ya kisonan to, Le. Wah, cocok iki, Mon. Iso nek wonge pinter wae njaluk dukun. Lah iki to, Le. Bocah sing arep mbok kenekni. Oh iya, Mbah. Sik tak jupone. Iki lho, Mbah, fotone. Lagi yo berat le. Potonganmu kayak ngoles leram kok yo dong gureram. Lah piye, Mbah? Iso apa ora? Yo iso to le. Tapi kok sanggup ora iki? Syaratte wabot e le. Kene panggah siap, Mbah. Apa Mbah syaratte? Ki ngene le syaratte. Wek aja adus pitung dino pitung wengi sanggup ora ya seminggu radus gak ya kecing Mbah pindahnya kaya apa wabune liane syaratnya renek tuh Mbah. Oh awakmu njaluk syarat sing gampang enek iki le. Kok bengi jam 12 adus sok banyu kanthi. Nah kuwi lejo penak syaratnya. Lah kuwi lejo wis penak kuwi. Kok awakmu ya iso putih. Oh ngono mon. Wis, Mbah. Kuwi ya syaratte. Ya wis lah anu. Tak japani sik wele. Hum milahum sekar. Semar mendem mendem. Eh, mon. Tak japani kok sangar men, Mbah. Manuto, manuto. Wah, ambune. Kayak ngene iki kok manjur apa ora, Mbah kok? Disuruh sing kecing kuwi le. Sing gere manjur. Wis to, manut aku. Penak-penak. Oh, yeah. Wis le, wis saiki ganti tak kei jimat. Jimat iki lak mbok gawe. Gawe wedok-wedok lepek-lepek-lepek. Bukaan helm. Yo, nanti kau. Suan kau, Mbah. Eh, cok, pah, tambah ganteng mengkayu kui. Masa tu, mon? Pah, pakai ni terus nanu. Terus, Mbah yo. Nangono aku tak pamit si. Suwun, Mbah, nggih. Kula kesuwun, Mbah. Eh, Le. Pemu wis bayar piro, Nek? Lah aku mung wis bayar, Mbah. Mosok mung wis bayar. Apa aku wis pikun? Ayo, yo, Rek. Wis tak eling. Thank you.
Thank you.